para prayak Gopi wonten dawuh aja kaget rasane atimu kowe ditimbal marang Setinggil sira bakal ingsun dangu kowe matura ingkang prasaja aja mbok tambahi aja mbok kurangi lelakonmu nalika semana iki nganti Widara Kandhang ana ontran-ontran dukane Gustimu ingkang sinuwun Prabu Baladewa. Rumangsa dina kelawan anakmu si Udawa. Nah, kowe matur sing sak ketane. Nalare kepriye? Mboten saged matur. Nek kowe ora iso matur, lelakon iku ora rampung. Nadyan kula mboten saged matur namung kemawon. Kula mawi adhedhasan. Inggih menika kula tansih mundi kancingan. Layan kekancingan. Kawula nuwun inggih. Layan kekancingan ku saka endi? Inggih saking semah kula Temang Sagupa manawi manut aturipun rumiyin peparingipun sinuwun Prabu Basudewa. Coba-coba kaya apa aturna? Anak Prabu Baladewa kula wonten dawuh ya. Nah iki wis iki marbuka jebul nawala kekancingan karo kang tinulis ana jroning Weda Pustaka Raja ingkang sesinimpen ana negara Wirata iki padha ceples nelakake yen to Kang Rama swagi Prabu Basudewa kuwi biyen baris Blaka Suta tau lambang sari Nyai Sagopi. Nalika semono Nyai Sagopi nggerbini lah bareng nggerbini wong atwamu lingsem penggali ing atase Narendra. Kok mung trimo seneng kelawan abdine. Lah usanane Nyai Sagopi nalika semono ditrimake kelawan Demang Sagupa. Rene Demang Sagupa biyen kuwi ya duda tegese ditinggal mati bojone. Sagupa kuwi wis duwe anak lanang loro, Praguta karo Prabawa. Kae jan anake si Demang Sagupa tenan. Lah, Kocapa ingkang minangka nambak wirange Prabu Basudewa
bumi widoro kandang diparingake kelawan sagipa pake minangka tandha yektine yen tapa nang jabang bayi kang kinandhut dening Sagopi putrane Prabu Basudewa diparingi denger lan dikanteni sangene wujute pusaka Kyai Blabar. Kyai Blabar kuwi nang widoro kandang sing gawa Udawa parak. Kandu badui manlerenotan pokanin yen tanpulso tanangku sang Yahutama Kaki Kresna kula wonten dalu ya piye iki lelakon kaya ngene warune Kang Raka Mandura kok ora lila penggalihe mongko nyatane iki nawawa kekancingan nyebutake mengkono Kanjenengan piye kula sampun ngertos lelantang guru kaya Begawan Padmanaba kula sampun dipun paringi dawuh sejarah menika lah keneng apa kok dadi kowe kok ora ngendika mun panayo rabi menika mboten kawiyak kersanipun Gusti mangke dipun kestani kula menika lancar bab perkawis menika kula borongaken sapetahipun ngersa paduka Kanjenengan Werkudara piye? Wah, aku mau nyampuri perkara wong Mandura ben dirampunge dhewe. Kabeh para kawula ngamarta uga mengkono. Inggih Kanjenengan. Nggih, Kresna melu ngono ngrampunge perkara iki nggih. Timbalan mrene. Salaruta saking Buddha sang Kurukula yen tamutusa santri Hati menggolo wonten timbalan ing ngadhawuh sinuwun iki tak
jaluk gawemu. Dri. Aku percaya kowe wrangkane Yayi Prabu Basukarno mesti kowe duweni kadidayan linuwih. Dri sini-sini reksanen kawibawane Prabu Baladewa. Kepareng paduka sinuwun kowe mengko bakal tak du karo Udawa Wani. Sampun mari kok namung Kanjeng Udawa. Lah iki mawon kula wantun takut yen panjenengan ayo derek arek. Katonaga kemambang dunya sambukeran. Jadi terus kok ora. Ora kok jeneng pun Kakang Sugeng, ora kok jeneng pun Kakang Gondeli. Widara Kandhang. Keparingipun Pak Prabu, wektu dara pisan kowe Neksanana. Dina iki dimuk patuk sinari bumi. Tegese Udawa ora gampang-gampang kowe nampani. Ya kuwi bumi Widara Kandhang. Tegus kanthi jiwa kaprawiran. Keparingipun sinuwun kados pundi? Dina iki kowe bakal tak du lawan Patih Adimenggala, Patih Ngawangga. Wani kowe? Nggih, sampun dados prasetyaning manah kula sinuwun. Nek kepareng paduka sinuwun mekaten kula namung ngederek. Kowe wani tenan? Nggih, pantun Adimenggala. Nggih, priyé pantun? Usul. Usul piye? Piye? Ewangan apa ora tak genahke pisan. Ora kena ewangan. Yen pancen ora ewangan ya ora kena amblak awur-awur. Sapa sing kalah ya kudu ngakoni kalah kudu legowo. Sing menang aja neplek bodho. Sing menang aja pamer. Menang aja menangke awake dhewe ning menangake bangsane, menangake kawulane, nemake kabeh. Yo. Pancen bener. Itu namung dados paseksen kaliyan Koko Prabu Mandura. Yo. Wis iki mangsa Budawa. Ayo Udawa Adimanggala. Kamu kaya apa? Udawa apa Adimenggala aja nganggep yen aku iki arep ampiak awur-awur bebarung sineng nyampuri perkarane aku pimarintah dening Ratu Gustiku kejaba Gusti Purnata Ngawangga Prabu Karna lawan Sinuwun Prabu Baladewa aku diketudang dadi Senopati Tinunjul duweni ana kasekten kang luwih dina iki aku bakal mamerake kaprawiranku. Wis jamake wis sebengi yen to panjenengan bakal jajal kaprawiran tanding karo aku padha pati. Iya. Nanging jroning peperangan iki kowe aja duweni rasa memungsuhan karo aku. Ngelingono. Yen to iki dijanjane ngono dudu perkaramu. Nanging kowe mung sak lugu netepi kinarintah dening ratu. Mula nggonmu tumandang iki mengko aja mbok barengi rasa serik.
ngono kowe ya. Ayo saiki padha ngibarake kaprawirane. Sampai kesenangan jaluk kula butuh pidato sing alus-alus kae. Kene iki wis tuwa ora ngerti kentang kimbule. Kyai namung panjenenganipun Kyai Semar ingkang preksana lampah gene. Menika utuwa kaliyan Adi Manggala. Sami bondo yuda. Sapa? Udawa mungsuhe. Adi Manggala, Adi Manggala inggih. Kyai kula nyuwun tulung panjenengan pantun lari kalih menika Kyai. Pandemi piye? Kula menapa pinten mentala sinten tiyangipun. Menapa kula kedah mentala ningali anak kula kalih sami sampyuk. Kyai kula nyuwun tulung. Kowe kok ora semingkir kono ah, wis ora urung marai geger. Wah. Ayo mundur. Ampun pun pandemi Kyai kula mati pun. Mati ya mati niku sing mundur kula tak omong. Ayo leren apa ora? Nggih Kyai nyuwun pangapunten. Mangke menawi sampun kendel kula perang malih. Perang yo perang kok. Ning kok dicek senengane gubras gabrus. Perangke boyo do melek, aja mung karo merem. Lho, kula menika nggih melek. Lah iya. Ning ketok kowe iki melek mlolo ning jane ngono. Kowe iki wong bodho lho ngalung kaya kebuk. Ya toh? Kowe iki diontang-antingake karo wong pirang-pirang. Kuwi ora arek nalarmu ora krasa. Perang karo Udawa, Adi Manggala entukmu apa? Iki mengko sisip sembire kowe merangi tangan landesan dengkul. Ngerti? Merangi tangan landesan dengkul menika dos pundi? Iki mengko ora urung ngiris dagingmu dhewe. Sapa? Lho, lah menika sinten? Digambarane Udawa iki nek karo Adi Manggala. Iki padha wae Prabu Karna iki perang karo Janaka, wis pikir dhewe. Nalaripun kados pundi? Nah, ngene ya. Kowe kuwi padha-padha anake Nyai Sagopi. Sagopi kae mbokmu, goblok. Menika ibu kula. Lah piye?
Lah kula kok mboten ngertos. Lah kok asa kok goblokmu to wong ora ngerti mbokne iki lho. Mbok yo takon. Jero kowe iki tak arep karo ibumu iki sok kapan? Inggih, mangger piye? Nalaripun dos pundi? Ngoten nggih. Nyai Sagopi niku biyen ngamula enten Mandura jamane Prabu Basudewa. Padahal Nyai Sagopi menika sulistya yen teksi ayu rupane. Akeh wong sing kesengsem. Lah iki ora semanten sik dhewe Prabu Basudewa kesengsem karo Sagopi. Kocapa barengaken Sagopi ngrebini. Bareng ngrebini Sagopi diwenehake teman Sakupa. Ning Sakupa biyen nggih boten duwe bojo, bojone mati. Ning Sakupa niku pun duwe anak loro Praguta karo Prabawa niku asli nika anake Sakupa. Ning sing ibu dudu anak karo Sagopi niki wau. Oh nggih. Nah, barengaken Prabu Basudewa nitippaken nggih menika Sagopi menika ingkang sampun ngrebini dhateng Demang Sakupa disramani Bumi Widara Kandhang diwenehake Sakupa karo diparingi pusaka keris jenenge Kyai Blabar. Saniki sing dienggo Udawa niku. Lah dadi cetane ngoten Udawa niki anak Prabu Basudewa. Ngeten. Nah nggih. Dadi Udawa niki nek kalih Prabu Baladewa niku nunggal rama seje ibu. Niki nggih Prasmandra. Nggih. Salajengipun. Nah, kok sapa bareng pun dadi garwane nggih niku Sakupa kok sapa? Kok jenenge Sakupa niku ra nggih pun tuwa. Rikala semanten genti ditidra resmi karo Ratu Kumbina Prabu Harya Prabu nggih Prabu Rukma niku agine Basudewa. Lah Grebini neh bareng Grebini lahir Larasati ngeten. Dadi Larasati adine Udawa sing diwan Kundara Janaka niku sedulure wadon Rukmini nunggal bapa ning siji ibu. Oh ngaten nggih. Ah bubar dadi sambene Harya Prabu genti Ugrasena. Ugrasena niki adine Harya Prabu adine Prabu Basudewa sing ageng Sari karo Sagopi ngrebini bareng lahir metu sampeyan iku. Ngoten. Dadi sampeyan iku anake Ugrasena niku bapak sampeyan, Setyadik niku bapak sampeyan. Sampeyan niku nek karo Setyaki sedulur lanang, tunggal bapa siji ibu. Mudeng sampeyan. Belum. Oh. Kados-kados ngaten menika. Nggih, niku manut pepakem kaya ngoten niku pakem Pustaka Raja. Niku bisa bedake lho Pustaka Raja karo Mahabharata niku dhewe. Dadi pepakeme enten loro. Engko nek dicampur ora gathuk, ora temu marai kisruh ndak marai padu. Lah mula sing dienggo sing pundi? Nek niki nganggo Pustaka Raja ya Pustaka Raja. Sing dienggo lanjaran. Pancen sejarahe kaya ngoten niku dadi sampeyan karo Udawa niku nunggal ibu. Ning siji bapa. Napa ajeng mangkutuke kaya ngeten iki? Nggih. Ajeng sampeyan nggo mati sampiyuh ngoten. Yo kepeling. Dadi yo kepeling para ratu sing nyekel pangwaca, aja sak gelem-geleme nganggep kalih Adiwanta. Nggih to? Dupe iso mbayar. Karo wong wadon sak gelem-geleme. Digawe sangsara. Dirudha peksa. Mulai Grebini tinggal lunga. Niku kathah mawon kaya ngoten niku. Mbok iya Pasa Brenggala. Wis ning pepeling nggodha diyati-yati nggo ngregani kalih para wanita ngajeni karo wong wadon. Hake sakniki padha, ngeten. Mpun akeh para wanita sing atur ora kajen enten liyan Praja Mancanegara. Mula bener nek akeh sing mbelani. Burung karuman yen to wanita mau duweni luput tenan. Ning wis diweden-weden pidana pati nek dijeng-jeng, dirajang-rajang. Lah kaya ngoten niku. Ngeten. Mula goh saiki dicekake hake para wanita klebu sampeyan kalih sampeyan Ndara Udawa kalih Adi Nenggala sampeyan mah bekti karo ibu. Najan mung karep ibu man bekteni. Ngeten. Inggih Kyai. Mbok sampeyan iku malati sampeyan wis toko ning jero weteng iki 9 sasi 9 dina 9 jam. Nggih to.
mongko gula mentah karo sampeyan nek minterke mbok sampeyan ngrebini niku mung sak derma netepi dawuh Gusti mung kanggo lantaran wijining tuwuh nek mboten ngajeni terus sapa sing arep gelem ngajeni pun damel dibutuhke perang monggo nek kira-kira sampeyan ngetoke nyapa cucuk sampeyan perang karih Udawa sing nang belani sinten lho nak padune sampeyan iku mung belani karo wong Astina capek wong Astina niki mereka seneng nek Udawa Adinggala iki mati kabeh sampyo ya sing keplok-keplok Kurawa pun mak mundur mriko mengene ditekoni kula kalah mawon Dewi Udawa kowe kirang-kirang gumuyu ana pusaka mandra kuat nadahe Senjata Nenggala tak lilake rungkepono Bumi Widara Kandhang supaya kowe unggul yudamu saya lelek padaku gede sirahmu dina iki tak tetepake Widara Kandhang dadi kepatihan nanging ana syaratipun napa kowe kudu kuat nampani Senjata Nenggala wani kowe mantun kowe wani tenan yen pancen tak tibane Nenggala kowe ora ngomong kowe tak tetepake ana Widara Kandhang kae minangka dadi kepatihan aku ora bakal ngongkreh kanthi tulus bala dewa ora bakal ngaruh Widara Kandhang nanging kowe kudu sakti tenan kowe kudu digdaya tenan tanpa nama akeh tugel gulumu kowe wah mati aku kakak lah kok keluyuran tekan ini ngapa lah kok kowe jedul mak teratap iki rumah sapu iki kepiye kowe iki semingkir kono kowe iki semingkir apane kakak aku arep mateni Udawa aku wae patenono iki kamu iki kepiye aku ora lilo nek Udawa kok pateni mulo tak ijo nyawaku wae kakang aku wae patenono kakang Prabu apa kowe ora ngelingi tak perkara labete kakang Udawa aku mongso kepotangan budi kakang karo Udawa nalika aku isih cilik aku digendong dingklek-klek nalika semono aku nangis aku dipekke lantara dioncekake barang kakang lelakon kuwi seprene aku ora iso lali semono aku nangis aku malah didusi ning kali dioncak-ancike barang ning kaya mengkono kuwi mau malah dadi pengeling-elingku dene semono kakang katresnane Udawa menyang aku urung iso males monggonku males yo dina iki kakang arep mateni Udawa wis tak ijo nyawaku wae aku patenono boyo kowe eling to kakang lapo-lapete Udawa ing Widara Kandhang paritasan kakang Narayana biyen ngalor ngidul mitang mulon
sing dadi kongkonan yo mung Udawa ngatasi mung kepengin bakal mulyakake wicara kandhane kok nganti mbok rewangi Kakang Prabu Baladewa duka-duka kaya mengkono mbok yo eling mburimu kae sapa kaya kebangetan temen kok Kakang kok mung gucape karo Kurawa gek kowe iki entuk opah apa entuk bebungah apa karo wong mesti belah ikan oh adikku iki wong ketapan aten iki ya aku iki kok Bratadaya aku ki wong tuwa jane nanggus aku kan gak iku temak suwi ngono aku kok rapat ini maupun kakang iki mbok elingake dene ora dadi apa iki Udawa kula sinuwun yo kakang Udawa aku sing luput kakang ya sakenane kaya mengkene iki mau aku babar pisan ora ana gegambaran aku arep tegel karo kuwi. Masalah lakon iku tak jereng bisa kok ngerteni. Baladewa ora isih. Aku ora wirang. Malah takone kanthi badak yen kok iki kadanku wis sedulurku. Dina iki wis dadi ucape Prabu Baladewa. Nyatane kowe bisa nampani senjata nenggara bisa nglilihake atiku nadyan kowe diriwangi adikku Bratadaya. Bratadaya ngene mbiyantuku ya tulus keputangan budi karo kowe. Mula dene iki ya tak bales tu sing apik Kakang Udawa. Widara Kandhang tak pasrahke tak tetepake. Dadi kepastian Widara Kandhang.